Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore hari yang begitu istimewa. Sore hari yang begitu indah. Semoga kita semua dalam keadaan damai selalu. Dan semoga pula negara kita Indonesia tentram selalu. Bagi saudara-saudara kita yang sedang terkena bencana diberikan kekuatan lahir batinnya, dan kita semua pula diberikan banyak rizki, umur panjang, anak solih-solihah, zuriyah yang bermaslahah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ngilmika sholatan daimatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qul Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sarang barik lana fi rajabah wa sya'banah wa ballighna ramadhanah. Amin. Syahadatal kuroma baik masyayikhinal a'izzah, kunjuk katur pepunden kita sedanten poro alim, dateng poro ngulomo, dateng poro masyayikh, poro simbah kiai, poro bapak kiai, soho poro ibu nyai, baik ustadz ustadzah, bapak haji, ibu hajah, al-akhos panjenenganipun pepunden jengan dikosami simbah Kiai Hasyim Asy'ari Al-Hajj ingkang kala nembe sampun atur wejangan. Ngoten nggih Bu nggih. Estu panjenenganipun ingkang tansah wicaksana, ingkang tansah mangertos dhateng kawontenan Bu. Nggih napa mboten? Estu Bu, kula niki pun bingung ya Allah. Sing ngendikan malah Mbah Yai dhisik. Kula pun payah-payah. Mbah Yai preso atine Saiful, yo akhire Mbah Yai namung solawatan. Niku lho alimipun panjenengane Mbah Ki Hasyim Asy'ari. Masya Allah. Kula ngertos. Estu Mbah Yai ngertos. Nek aku ngomong babrakan Isra Mi'raj akeh, Saiful arep ndobleh apa ngoten ya. Modar aku yakin. Aku jane nang tamah nang transit madang serah kolu kula yo. Temenan jan sak sendok kula ngari mangan ya Allah. Ya Allah, kok Mbah Yai dhisik. Panitia niki ya toklo panjenengan. Donge lak aku dhisik, yo Mbah Yai. Niku kula le mangan Bu sak sendok tak jejel-jejelake. Ngombe niku kula mung sak serutup wis ora kolu banget. Adem panas ya Allah. Matur nuwun Mbah Yai, matur nuwun. Panjenengan wicaksana ngertos napa sing dados pengunek-uneke putu lanang. Atenan kok Bu. Nek kula kalih Mbah Yai iki persasat kula ke wayah.
Wong umur kula ki ora 19 gek 20. Lho. Kok ora percaya ta? Mula ibu-ibu tenan ya Bu ya. Nek nimbali kula Dik Saiful. Tenan lho ya. Nek cewek-cewek Mas. Nggih. Heeh, rada-rada nom ya teko Mbah Yai, matur nuwun Mbah Yai. Estu pepunden kita sami, muga-muga para masyayikh, para ulama linangkung panjenenganipun Simbah Hasyim Asy'ari pinaringan panjang yuswa, sehat kagem pepunden kita sami. Allahumma pun Bu kula niku estu nek kon ngomong kok lebare Mbah Yai pun payah-payah tenan. Wong kula niku mboten bangsa ngalim, mboten bangsa ulama. Mung kiai wae bagiane kiya-kiya karo kiyu-kiyu. Mung tukang iling-iling. Temenin lho. Tur jenengan nggih nuwun sewu nggih. Aja njuk sok mikir werna-werna. Sing jenengane kiai niku mung panggilan Jawa, paham mboten? Panggilan apa? Jawa. Mula kula dipanggil kiai urung mesti iso ngaji niku sapa. Wong kiai niku werna-werna Bu. Ana kiai Pasopati. Kemung panah malahan. Oh tenan kok ya. Kiai Kala Nadah, Kala DT, Kiai Kopek niku malah kerise Sri Sultan Hamangkubuwana. Nggih mboten? Ana Kiai Semar. Sing nama Gelang nika ana kiai sing cok nggo selfie kae. Kiai Langgeng. Alah iya. Anang Solo malah ana Kiai Slamet ki mah kebo. Mungkin kula gudele balik. Awas lho tak seruduk kowe lho. Gelem tak seruduk gudel. Tak tumpaki tenan ora. Mangkel iki gudel aku mainang. Ngaten nggih Bu nggih. Estu kula mboten ngaos, samangke namung ya cerita-cerita. Ngoten nggih. Nggih Bu nggih. Al-akhos para sesepuh bini sepuh, aji sepuh khususipun kasepuhan yang mana berada di dusun Kailangka. Dusun pundi Bu? Suka tadi. Estu sesepuh bini sepuh siang malam senantiasa memohon meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga anak cucu kita semua menjadi anak cucu yang solih dan solihah. Demut-demut nggih Bu nggih. Putra kuwi sandangane wong tuwa. Paham? Understand? Anak kuwi sandangane wong tuwa. Deling-eling Bu. Mula nek wong Jawa dawuh, wis ora muga-muga do duwe anak ane Anung putra mursyid Anandita. Tegese anak sing bisa bekti marang wong tuwa sakloron migunani tumrape bangsa negara lan agama. Allahumma anak sandangane wong tuwa. Nek anak kuwi apik, wong tuwa ya melu kecipratan saene. Nggih napa mboten? Duwe anak kandhane angel. Karo wong tuwa wani. Mendina mung dolanane HP. Karo tangga ora nyapa, karo sedulur ora akur, ngibadah babar blas, maksiat mempeng. Karo sapa ora ngregani, kowe wong tuwa ya melu kewirangan. Nggih napa mboten? Masya ana sing takon bocah kok ndugale kaya ngono. Kae jane uyuhe sapa? Iki wong tuwa niku diuyuh-uyuhake lho. Nggih to? Cobi bayangke nang kali nangka mriki kok ana cah nom kuwi solih, bagus kaya kula ngeten niku upama. Wong ya mung upama kok Lek. Wis ora tau neka-neka. Karo sapa wae apik. Karo wong tuwa gemati. Nyambut gawene sregep. Ngibadahe khusyuk. Wis to selingkuh ra tau. Wis ketoke ora payu iki aku nang kene. Ora percaya. Ngerti kertune ketoke. Alah, ayo ora tau konangan. Wong saiki ki check in. Ngawur wae. Ora tau. Lho. Niku nek ana wong kaya ngono le do takon ya Allah,
Kae bocah kok enom bagus menapik men karo sapa wae sopan. Juk kae iki jane putrane sapa? Nggih mboten. Ana sing klenik-klenik. Ayo kae iki ya putrane Ibu Kali Nangka kae lho. Sing ketoke nggon pertelon kae. Heeh apa? Heeh, ning kae mbiyen ketoke le patutan karo kiyaine Saipul. Yes. Langsung do alhamdulillah. Mosok wong sakmene ke nyongkon metengi kabeh. Ya modar aku kok ya. Mau diperkosa wong sakmene kae ya mati aku. Ah. Ora karu-karu. Mbah Yai duwe putu kok rusak kaya ngene. Bapak Ibu rahimakumullah. Khususipun panitia penyelenggara. Nggih Bu nggih. Dalam rangka pengajian peringatan Isra Mi'raj ingkang kala wawenjang tratake ngambruk. Syukur. Modar. Neis. Alah. Nggih Bu nggih. Ingkang sampun dipun sengkuyung kalih masyarakat Kali Nangka. Leres nggih. Amal saenipun dipun tampi Allah taala. Allahumma katite alon-alon susune teka. Kopine teka. Wedange putih teka. Alhamdulillah matur nuwun. Ah wedange kaya nang rum ya. Gelase ihui. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Kenapa sih model sekarang nek ngletake wedang ora tawakake? Otar kowe. Malah do minggat iki lho. Sopan ora. Oh, kampleng sisan ora. Ngletake atine iki kono duntal ngono kali. Asem tenan jangkrik. Iya iki nek mung kiya-kiyake pancen ora patek. Jazakumullah ahsanal jazaan katsira. Allahumma pangemban pangbatipun Praja Satria Negari, Bapak Kepala Desa, Bapak Carik, Bapak Kadus RT RW ingkang tansah kita hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah. Bu, dinten niki kula dangu sanget. Tak eling-eling ki kula sowan Kali Nangka pun 3 tahun lho. Sebenarnya aku kangen sekali guys. Tenan karo dulur Kali Nangka ke kangen banget. Tapi apa daya wong kula ora tau ditimbali. Ora tau diundang. Dadi ora teko. Tenan Bu kula nate lho. Suwi kula niku ora tau guyon nang panggung ora patek payu to. Yo kula ke kangen ana pengajian teko-teko Bu njajal to. Bareng ngoten niku masyaallah ana panitia sing glenik-glenik, ana kiai bandangan ngene. Rata ngundang ya, rata gendang ya. Ngece ya. Ora mbolo ya. Wong kene kita murah-murahake wisan. Ora larang-larang. Lho kiai ngaji lah ora ngarep-arep pesangon to yu. Ya saru kok nggih mboten. Kono kiai ngaji kon ngarep-arep pesangon saru, guys. Ning kan luwih saru nek sing ngundang ora nyangoni. Alhamdulillah kula pinanggih kanca-kanca grup Hadroh Sholawat Rebana. Ngoten nggih. Angsor GP Angsor saking Bandungan niki wah. Pokoke niki sholawat grup Hadroh Rebana niki ingkang paling sae. Insyaallah sae sampun kondang dumuginipun Amerika Serikat. Nggih, wong niki ya vokal-vokal esuk kapan-kapan do arep do sholawatan nang Israel kok. Heeh to Kang. Kono minggat to nang Israel kono. Warga iya Badruddin. Modiar. Astagfirullah. Ah, iki remuk. Bu. Wau sekali Mbah Yai sampun dingendikake pinten-pinten werni bab Isra Mi'raj nggih Bu nggih. Isra Mi'raj Bu. Ini memang sejarah keramat. Sejarah napa? Sejarah keramat. Tenan Bu. Maka oleh sebab itu dengan adanya sejarah Isra dan Mi'raj, riwayat Isra dan Mi'raj,
kita sebagai orang Islam niku wajib berjoyo. Wajib napa Bu? Berjoyo. Paham mboten? Tenan. Lanjut awak dhewe niku nek midhangetake sejarah Isra Mi'raj niki kudu nganggo iman. Nganggo napa? Mula nek ana sing ngrungokke Isra Mi'raj sejarah niku ora nganggo iman niku kadang jan ora percaya yuk. Nek mbiyen niku sing dongengke langsung Kanjeng Nabi kurangane apa? Sing ngendika langsung Kanjeng Nabi. Sing ngrungokke ya langsung nang ngarepe Kanjeng Nabi wae akeh sing ora iman, ora percaya Bu. Sebab pancen ora duwe iman. Zaman semono rombongane sapa? Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gosok. Wis pokoke abu-abu lah pokoknya. Niku ora percaya Bu. Karena mereka tidak mempunyai iman dalam hati, mereka tidak mempunyai iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing dirungokke sepertiga malam kok iso munggah langit safitu saka Masjidil Haram temeka Masjidil Aqsa Palestina. Waduh, yo numpak apa? Zaman sakmono urung ana pesawat, nggih mboten? Urung ana helikopter. Urung ana helikopter niku. Apa meneh kok roket belum ada. Ngene lho. Ning nek wong iman ya percaya wong kuwi sing ngresake Gusti Allah. Nggih napa mboten? Dadi ngene. Isra Mi'raj niku Rasulullah sifate pasif. Pasif niku nggih teka nderek. Ngene lho. Yang aktif melakukan Isra Mi'raj, mengizinkan Isra Mi'raj adalah siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula munggah langit sapi itu dengan sekejap yo iso melaku liwat pinggir nuwun sewu neraka weruh wong disiksa yo iso. Ora hehehe. Niki tenan Bu. Nalika Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi prisa ana wong wadon gek disiksa. Gek disiksa. Cuantelke nganggo lambene glung-glung. Persis kaya lele di nganu nika pancing. Lebare cemplungke nanggon geni. Ngono niki lho. Kanjeng Nabi dangu, malaikat Jibril dalem. Kae sapa wong wadon kok disiksa kaya godhok? Lambene dicantelke. Diobong tekan nggon silit. Lho temenan kuwi diobong murat-murat. Sapa kae? Oh alah nika pelambang umat panjenengan ya Rasulullah. Tiang setri sing cok ora iso nata ngopeni ngendikane cok nglarani atine sing lanang mudyar. Ana apa ora? Wonge teka rungokno, rungokno. Wonge teka lenjakong nang ngarep. Nah. Tobat yuk, tobat. Kula nek ndelokke wong lanang do pucet-pucet kaya ngono kuwi rasane wis lara ati. Saiki ki akeh lho wong lanang sing mung dipaido, iki akeh. Padahal nek gelem sadar kula ki ya wong lanang, buka lanang. Yakin metu kendange. Astagfirullah. Padha karo bojo jenengan yuk. Wong lanang ki asline korban penipuan. Lho temen nalika mbiyen pacaran ditakoni daleme pundi Mbak? Kula kali nangka. Kali nangka ki melune ngendi to Mbak? Nggih nderek ngiga Mas Bandengan. Sing lanang bengi tenger-tenger wah. Ana cewek kali nangka kok tak takoni basa. Takon mangan bakso ning jagong sopan. Karo aku ngajeni iki nek tak dadekke bojo mesti karo aku ki ngajeni. Awale ngoten niku darane ora apa. Tenan didadekke bojo, dadi pacar, dadekke bojo, bareng wis duwe anak loro, kok metu siunge gajah. Karo sing lanang malah. Sing lanang mung pucet-pucet. Sabar Kang, sabar tak kandhanane ya Kang. Tuwingon-ingon ngene sing sabar Kang. Sabar.
Lho saiki ora dikandani mesakake lho yu. Sok ngandak disiksa karo Gusti Allah. Mula dadi wong wadon aja cok wani karo sing lanang. Nggih napa mboten? Ning ya semono uga wong lanang ya aja jaran kipang jaran kore ya Bu ya. Wong lanang menangan dhewe. Cok ana apa ora wong lanang sing goroh karo sing wadon? Ana. Yakin? Wonge teko sepakane. Nangis ora nang panggung? Ah! Kok sampean tekel ku nek aku panggung to. Aku nyok keloro-loro. Entuk kok nyindir aku to. Ya wis ora apa-apa wong nang panggung ya pelen kabeh. Ora apa-apa iki, do lanang-lanang ora apa-apa. Sing jujur. Le jagong nang ngisor apa nang kursi? Minggat e kono yuk. Wis ora semang wae lah ngajine bubar. Ngelarake hati. Wong lanang wis keloro-loro. Kuwi Kang orang mirang-mirangake seneng bedhuk ora merem-merem to. Sing goro kae nang kono kae. Temenan wong mau bar tahlilan kok mimpin tahlil kok. Jase ireng lho wonge lho. Hati Kang. Lambine putih kae. Kayak ustaz kayak udut pul. Takone sing wadon Mas duwe duit belas. Duit wae. Genas ngurunan nggo anake rejepan barang Suranono. Winginane nggo bayar Saipul barang. Lemune nggo bayar Saipul kacal. Ora duwe. Lemune ra duwe duit. Alah. Kere-kere barang metu tekan pertolon ngandhap mriko nika dilalah niku dilalah kepethuk karo Sri Randane slamet. Kok metu ngru ajak mie ayam gacal. Iyalah, apik ngono kuwi Kang. Apik Kang. Ngendelake nang ndon kethu apa duwite apa. Iki temenan. Mulane wong lanang ya cocok goro. Nggih mboten? Temenan, orang putri wong wedok kuwi lho Kang, sudah berkorban pula demi kita, guys. Nggih mboten? Dadekke bojo wis meninggalkan ayah, nggih Bu nggih? Meninggalkan ibune, meninggalkan adik, meninggalkan kakak, ngidik melu jenengan, Pak. Ngidik bahasa Indonesia apa ya, Kang? Hah? Mengintilkan diri lho. Ngintil melu sing lanang. Bahkan memetengkan diri, membelendingkan diri, memanakkan diri. Kaya ngono kok iki dihapusi mesake ya yu ya. Yes, ngono. Wong wadon cacat. Temenan nggih napa mboten? Maka oleh sebab itu awak dhewe sing pokok dalam sejarah Isra dan Mi'raj kita ambil hikmah yang banyak. Muga-muga iki sing do rawuh besok selamat saka geni neraka. Allahumma hangko rohae maridem. Ya men ana bedane karo Mbah Yai kok. Mbah Yai mau lagune pakem-pakem Aku yo India dong. Jala litahe satiem. Kuwi temenan iki lagu India. Ngeyel ku lho. Gala-gala. Lagu ini Mbah Yai wis pakem-pakem ya. Jawab. Terdengar lamat-lamat. Mbah Putih melu jawab. Wis sing tuwa-tuwa ora semang jawab lah. Ndak malah ngoros-ngoros kaya ngono. Mengerikan. Atur nuwun Mbah Uti nggih.
syair terusane mau keterangane wong wadon disiksa. Oke banget kaum pria padha disiksa. Pria wong lanang ya disiksa akeh kok yu. Uga akeh banget kaum wanita padha disiksa. Waduh ngeri ya yu ya. Ngeri lho. Sebab iku urip ana ngalam donya padha wani kabeh marang ingkang garwa. Awas hitungan ketiga. 1 2 3. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Oke banget kaum wanita padha mlebu ana neraka sebab urip ing alam donya tansah wani marang garwa lunga-lunga ngumbar ngaurat nenggal jilbab ora ditata dadekake maksiat mata sing akhire mlebu neraka sing akhire mlebu jeku-jeku. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngopi dhisik. Bismillah. Alhamdulillah. Paring kopi ra ono tisune, bar ngombe kopi serbet sarunge. Panitiane ngene kok. Ono gedang ra ono kulite, aweh wetang ra metu rokoke. Aweh wetang ra metu rokoke. Malah takmir masjid ngomong, kan takmir tentara. Itu disuruh kiainya beli dewe. Edan tenan. Asem tenan. Pak Agus sak tantang gelut kapan-kapan. Ketemu gelut dan antem-anteman. Sidiar kakak teko kakak tamir ya. Ya Nabi salam alaika ya Rasul. Awas awas tamir liwat. Awas awas. Bawa tisu turahan. Munggah kene Pak. Alaika ya lawat. Ora isin medhuduk ora nggo rokok yo. Ora. Apa guyon ora. Ora. Mosok kiai kon nglintingin. Yakin ngecek kita. Gono. Kene iki yo nggawa ora ketang garek loro kok. Kiai nglinting ya. Wis ngono lenggah ngono.
sekecake mangkelake. Pusap. Wis ora karu-karuan. Bu, niki lho sejarah Isra Mi'raj. Yang terpenting dan juga yang perlu kita ketahui, Bu, sebelum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di Isra dan di Mi'rajkan, niki ternyata manai Kanjeng Nabi niku disuceni, Bu. Di napa, Bu? Suceni, dioperasi. Lah sing operasi sapa? Apa takmir? Ya ora. Edan modar dioperasi takmir. Ora iso. Sing operasi sapa? Sing operasi malaikat Jibril. Lanjut nek dhewe kok melu dioperasi dibedel ya mati yo. Paham nggih? Apa yang menjadi kekuatan dalam hikmah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hatinya dioperasi? Kayak mongko Kanjeng Nabi niku drengki ora duwe, srei ora babar pisas ora ana. Nggih mboten? Jail metake ora nono, kuwi wae gen dioperasi. Lah apa meneh kok atine wong kalinong kok. Ngeri apa ora? Ya ngeri kok. Saniki wong urip niku Bu, kathah lho sing ora gelem rukun karo tangga, ana apa ora? Iri karo tanggane, ana apa ora? Drengki karo mulyane sedulur, ana apa ora? Wonge ya teka. Klambine putih. Jagong nang panggung. Sarunge doreng. Nah. Urip nang kono. Jebule tak mire. Niku hati-hati nggih mboten? Mula nuwun sewu kali nangka niki sing wis rukun kaya ngene aja ngasik pecah belah mung gara-gara ati sing ora apik. Nggih napa mboten? Cocok mboten kira-kira Bu? Mula sore niki Bu, Isra Mi'raj mengajak kita satu kondo dandani ati. Deling-eling lho Bu. Kanjeng Nabi niku dioperasi manahe, dioperasi atine, disuceni nganggo toya Zam-zam. Niku sadurunge oleh dawuh utawa diperintah salat gangsal wedal. Berarti napa? Wong urip ke penting utama dhisik atine do didandani. Leres. Harap jenengan ahli ibadah sujud badhe ngasih benjut ning karo masyarakat ora rukun, karo sedulur ora akur, karo adine ra takon-takonan. Ana apa ora? Mung masalah warisan gajal. Masa Allah. Niki ngeri Bu. Mula kula asring matur mriko-mriki urip ora penting, ora aja nganti iri karo sugehe tong. Nggih. Wong sugih niku takdir Bu. Dadi wong sugih karo wong melarat iki kaya wong kuru karo wong lemu. Ora hehehe Bu. Wong nek takdire lemu, mbok le dahar sithik tetep lemu lho. Nggih mboten? Aja disangka wong sing lemu-lemu ki dahare kathah. Nek wong sing kuru-kuru ngene iki iso rong mie ayam 3 mangkok bablas. Nah. Vokal-vokal ki ora entek-entekke po. Nggih mboten? Niki temenan. Takdir mula awak di ora kena iri karo sugih tangga apa meneh drengki karo mulyane sedulur mengko ndak dhewe tergolong orang-orang yang tidak ridho kodrat iradate Gusti Allah. Atine ditata nggih Bu nggih. Ngene Bu. Jenengan kuwi tak sawang kan yiswa pun 50 swidak 70 nggih mboten. Niku demut-demut lho kula ngomong lho ya. Wong kuwi selot sepuh masalah kuwi ora malah selot suda niku ora yo. Temenan. Paham? Kula tak matur. Jenengan duwe masalah apa wae sing sekira marai nyedhehke ati, marai nglarake ati, aja mok lebokke nang ati. Los uripke los. Ora mang delidol, los ora mang rewel ngono lho ya. Nggih mboten. Contoh kula tak matur. Wong urip kok selot tuwa malah selot akeh masalahe. Biyen ngopeni anak cilik. Niki masalahe langsung bab mung ekonomi to. Nggih mboten. Begitu anak gede, begitu do duwe mantu, wonten sing gak ada mantu dereng. Sampun kathah to? Ana apa ora kadang wong urip sing mantu ngenengke karo maratuwa? Ana apa ora? Wonge ya teka. Bocahe teka. Melu ngaji. Klecam-klecem. Kudunge abang. Oh kae berarti karo coklat kae berarti. Ora mang tingak-tinguk sampean.
dingak. Mantu kok ngenengke maratuwa, dingak. Nggih napa mboten? Niku ndadekke larane ati. Niku mboten sah dilebokke teng ati. Paham napa mboten? Ati kuwi bagiane nggo dzikir karo Allah, nggo luru sangune besok nang suwargane Gusti. Ana meneh anak lanang cilik dopeni. Nalika gen bayi dikudang ngeten iki. Duh anakku sing bagus dhewe. Waduh. Besok pinter sekolahe. Lamun gedhe kudu mlaku sak mestine. Anak lanang dikudang nguyuh. Mbok ning ngomong ngopahi. Nggih mboten? Apa ana wong ngudang anak lebar dipapungi dibarut njuk anake nguyuh. Lah setan ki pancen. Iblis malah nguyuh duntalke nang blumbang. Ya modar anake kaya. Wong edan mo. Nek ora stres ya ora kelakon. Nggih mboten? Anak dopene awet cilik kadang-kadang gede disekolahake kareng wis duwe bojo lali karo wong tuane ya pirang sebab napa wedi karo bojone. Kuwi jenengane wong lanang sing modele kaya aceng. Kuwi mboten sah dipikir. Nggih napa mboten? Mboten sah dinapa Bu? Pikir. Kadang-kadang ngono kok ling ngomong karo tanggane ngasek nangis. Lah iya. Nyong ngopeni anak awet cilik tak sekolah lagi. Bareng gede dadi tentara. Ngasek pensiun saiki dadi takmir ya. Nek ngomong ngono nang panggung ya tegak. Ning karo wong tuane kok meneng wae. Wonge ya teka. Apik ngono kowe. Pakelake siap ngono. Niki kuwi ramang dipikir. Nggih napa mboten? Sing penting anak didongakake. Napa Bu? Didongakake. Monggo sareng-sareng. Arep mantu nengake wong tuwa, arep anak ora gemati karo wong tuwa, tolong dadi wong tuwa aja bisa-bisa nyepatani. Mandi Bu, mandi. Nggih mboten? Ngopeni anak kuwi kewajiban. Teko los, atine dilos. Ayo tarik napas. Diloski. Yo do turu. Do jengking. Niki temenan nggih napa mboten? Mulai sakniki nggih atine aja kakean nggo gawe mikir werna-werna. Mengki nek jenengan mikir werna-werna, akhire kaya HP Bu nek akeh sing disimpen kuwi ngebleng. Nah menungso kuwi nek ngebleng cirine napa? Stroke ringan. Wah wis mulai tangan nyengkerung. Apa? Anak ente tolong aji. Wis mulai iki. Stroke ringan kuru lebare mati. Darani mulane kabeh mboten sah dilebokke nang ati nggih. Sing tesih gadah garwa senajan sepuh teko garwane dopeni sing harmonis. Nggih napa mboten? Sing napa? Harmonis. Ngono. Aja alasane putune kadang cok ana lho Mbah Uti iki cok kebangetan. Mbah Kakung ngomong ora gawe wedang anget po esuk-esuk. Mbah Kakung disentak. Wedang. Genah gek ngopeni putu. Lho, urusane apa karo putu? Putu ki lak ana sing duwe mbokne to. Wong biyen sampean wis ngopeni mbokne kok saiki kon ngopeni putune. Emang babu abadi. Emang babu abadi po? Alah, aja gelem. Nggih mboten? Cukup tresno karo putune aja ngasih nyentak karo Mbah Kakung. Mesake nika delokke nika. Ketune menceng mung disentaki. Sabar, Kung. Kae jago ngasih kaya ngono kae.
Menceng kedhe sampean kuwi kok dengar. Klambine ngasih mbledeh kaya ngono kae. Dibenekake wetenge. Keleng ngenes kaya ngono. Weh beneke nang ngoten niku. Ketune menceng. Oh benerake. Mesake. Aku jane ket loro atine ndeloke jenengan kuwi. Kuwi benike mbledek. Kuwi. Mula deleng-eling urip ayudha sing kemati nggih Bu nggih. Cocok, matuk, sip. Muga-muga saged nindakake. Allahumma sapa sing kemati. Dadi wong wedok kok kemati. Marang ingkang garwa. Waduh. Mongko besok bakal jaminan swarga. Asik zilir guys. Sopo wong sing wani marang ingkang garwa besok bakal manjing ana ing telenge neraka. Les Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Isra Mi'raj iku sejarah kramat sopone iman uripe bakal nikmat. Isra Mi'raj iku sejarah kramat sapa ra iman besok bakal den laknat. Sejarah Isra Mi'raj nuntun marang umat supaya umat selamat dunya lan akhirat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Shallu ala nabi Muhammad. Eling-eling lho ya. Pertama kali Isra Mi'raj nuntun awake dhewe supaya dhewe ki duwe ati sing apik. Nggih Bu nggih. Ngeten Bu. Urip teng alam donya niki sing pokok awak dhewe ki usaha. Duwe ati sing apik karo sapa wae. Cocok? Matuk. Mengko ki tentrem uripe Bu, tentrem. Wong kuwi nek atine srei drengki jail metakil, tanggane nganggo gelang kuwi atine melang-melang darane kok. Sing gelangan angger muni kondangan ya mung kukar-kukur wae. Ha iya winginane aku ya kondangan mrono endaan. Ha saiki malah rene meneh. Sing delok ki ngasih, ketoke kok Mas Enom to ketoke. Ing kene mah nomo apa ngaku weruh online.
Kae sesasi meneh lak rupane malih ijo. Ki wong atine drengki. Nggih napa mboten? Lara ning lara niki Bu kula aturi prisa. Kuwi menungso nek wis lara atine temenin rusak ing rusak menungso ya nek wis rusak atine. Nek mung lara panu ngono lah. Panas gigire dipe kerok nggo bendo. Mari. Ya ndan. Temenan. Lebar kerok nggo bendo diobati apa ndan? Kal panak. Nemenan biyen kok panunen tentarane. Saiki semari saiki. Nggih mboten? Ane nek wong lara atine gajal arep dikapakake, kerok nggo bendo. Ya mati to. Mulane monggo ngaji niki maknane ngatur jiwa, jiwane diatur menungso agar bisa baik dengan zama manuziza. Padha agamane Islam, nggih mboten? Mung kadang beda organisasine ora apa-apa. Dewi NU alhamdulillah duwe sedulur Muhammadiyah pernah tuwa. Nggih mboten? Ana NU, ana Muhammadiyah, ana meneh LDII, ana meneh apa ya Bu? Islam Kejawen, ana Dharma Gandul, Sabto Dharma. Malah saiki jare ana Gandule Dharma. Ha ora karo-karuan. Ya kono, sing penting do rukun. Gini mboten? Sing penting napa Bu? Rukun, karena rukun membawa kedamaian. Rukun anggawe santoso, cerah anggawe bubrah. Bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Apik yo. Mulane ning ngeten Bu. Sakwise ati ditata niki menungso niki ora mung tingkah lakune sing sae. Ngoten? Mengko mijile lesan pengucapan mawon insyaallah sae. Allahumma. Nah, saiki akeh wong do mitnah kanca, mitnah tangga niku lak gara-gara atine le drengki. Nggih mboten? Nek nek gelem jujur lho yu. Sing cok gelem glendeng kuwi jane wong lanang apa wong wedok? Wedok. Ora, sing semangat tetep wong wedok, ora mang cerewet sampean yu. Wis teko meneng. Tetep sing cok gelem glendeng senengane wong wedok. Jujur. Wong lanang niku mbok kula karo tentarane niku. Paling nek ketemu mau ngadu rokok, mbako. Nggih mboten? Niki temenan, nggo karo ngopi-ngopi, ya to, Pak? Bar ngopi ndongengke gawean. Gawean ngendi meneh yo, kono keke meh rampung aku. Rampung apa kono? Rampung wis melu aku wae. Ning ketoke winginane yo gajal aku tak takon, butuhke meneh apa ora. Kuwi ngoten niku, Bu. Paling nek rada suwi kae jujur, ndongengke rondo paling. Paling iki jujur lho ya. Ngomong nek kae pancen apik yo. Ha kae hitungane njuk rondo ning ditinggal mati kok. Dadi rondo apik kae. Anake gen cilik-cilik dopane oleh ganjaran. Oh apa? Oh, apik. Siji teko apa? Apik. Oh, apik kepriye? Wong kae sing lanang le mati le ngenes. Ha? Kono nek dopeni nek melu ngenes tak mati kowe. Astagfirullah. Mulane lambe iki diati-ati ya Bu ya. Temenan nek ngendikan niku lho. Temenan Kanjeng Nabi presana wadon disiksa ki sebab ora iso ngreksa karo lesane. Ngono lho, bola-bali kula matur, kala-kala gawe maca Al-Qur'an. Kala-kala mbok gawe maca sholawat. Syukur-syukur ngrumangsane dosane pirang-pirang gelem maca setipar. Istighfar. Ane maca Quran wis ora tau. Maca sholawat wae arang-arang iki nek gelem nek ora pengajian setipar babar blas. Nek kon maca tanggane ya khusyuk. Cok iya apa ora yu? Kowe wong wedok anggere muni kumpul dadi siji wong 5 Kang. Walah ramene ngungkuli wong sak kecamatan. Temenan wis tak hitung-hitung kok wong 5 kuwi jenengane iki wae iki. Niki jenengane kan biyen iki siji Yutun, Mbak Sri, Nur, Yusiti, Mbak Tuti. Nah, teko provokatore Mbak Yati.
Ya hati-hati nih setan nih. Lah iya. Mulane lerene do glendeng. Iki meneh arep poso barang ya to yu. Saman mbok poso Ramadan nek lambene ora melu poso ganjarane muspro. Ganjarane apa? Temenan poso Ramadan ning glendenge kok khusyuk. Eta mitnah tangga lancar. Ele. Mula deling-eling ana saire ta Bu. Sing ati-ati lho kelawan waspada menawa sira lagi ndongeng karo kanca. Awas Buyu ya. Awas ngati-ati aja glendeng ing tangga ora kerasa imanmu banjur kolunga. Maulana ya Sami doana Maulana ya Sami doana birahmatika ya Rabbi landa ba'rajana birahmatika ya Rabbi la ta'rajana. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, niki pun setelah kita bisa menata hati kita baik hubungan dengan hablum minan nas, Kanjeng Nabi melanjutkan Isra dan Mi'raj, meluncurlah Rasulullah sowan nang ngarsane Gusti Sidratul Muntaha nampa dawuh jenengane salat gangsal wedal. Nggih napa mboten? Mula niki lho, masjid wis apik kaya ngono. Nggih mboten? Dasar takmire ketuane ya tentara. Iki kudune ngesuk nek ora konso ora subuhan, Pak. Tenan, kondo teko kondo push up. Ngapa kamu tidak subuhan? Kamu tidak subuhan, tidak jamaah. Push up sekarang. Pak Carik ya kon push up berapa apa. Mangkelake ya. Neng temenan ning ngene kula alhamdulillah. Ning ngene kula sakniki mbuhan Tanggul Rejo mriku nggih. Alhamdulillah lah ana beduk barang niku pun dateng masjid. Nggih, adzan pun teng masjid nggih. Pentongan nggih pun teng masjid alhamdulillah. Dadi pentong niku wis do nang masjid alhamdulillah. Ayo ana beduk nang dalan ya sampar mobil. Ana pentongan nang perapatan ya nggo gebuk takmire. Ulane. Kudune ki siap. Ngene mboten? Dulu menjadi serdadu negara, sekarang harus menjadi serdadu agama. Cocok? Ya iya ya ta Bu. Adzan sing nom-nom kae. Sing mau do nggawa wedang ngrungokno. Kupingne koroki. Dadi cah nom kok nuwun sewu ora gelem adzan gitu. Kan ngisi-sini masjid apik kok sing adzan wong tuwa. Paling ora sing adzanke cah nom. Wong Indosiar. Lagu Indosiar lah ngeten iki, Bu. Nek nggen kula sing ditiru RCTI sakniki. Pun putus hubungan karo Trans 7 wisan kok. Wis ora seneng wisan. Ora ang wisan. Wis pokoke kipo-kipo raang. Sing ditiru RCTI. Temenan apik modele nggen kula. Allahu Akbar. Saipul. Ya saiki Kalinongko. Kalinongko ya apik wong tak mirip genah ya serdadu ya. Lagune ya datar apik. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siap. Hayang alal bala. Ayo sing nom Mas. Sing nom, ngene mboten? Temenan, sapa meneh sing arep melu ngopeni masjid nek ora pemudane, ya to Ndan? Iyalah pemudane ayo sing semangat. Kita bentuk BKM Badan Kemakmuran Masjid. Cocok? Matuk Ramadan dan sok dianu do didata dan Ramadan pemudane
3-3 atau 4-4 wajib malam hari membangunkan sahur. Jos taken lindan ketuane sopo Ramadan iki di Irmas Ikatan Remaja Masjid harus ngono. Mosok Ramadan sing gugah sahur kok wong sepuh. Akan jam 3 bengi suarane njuk kaya kethek. Kethek kademen. Mau iso kaya kucing kerah. Awa hewewo aur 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 kan medeni aturan mbah ora haur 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 sing nom dan main-main menan nek cah nom kan cetha bapak-bapak ibu-ibu kaum muslimin muslimat sudah jam 3 sahur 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 ora haur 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 wong cah nom ki suarane gen cetha tenan bunggen kula niki cok kadang ngasih cah nom-nom karo guyon wae tetep cetha ora ketang mangkel ki wong kadang malah ana suarane sing kaya banci barang sahur sahur guys sahur ronda-ronda wayahe wayahe usahake nek rondo turu dhewe ra ono kancane sulane wis do sing nom tandang nggih napa mboten betapa indahnya bila seorang pemuda juga ikut andil nuwun sewu ayo ngopeni tempat ibadah nggih napa mboten Bu cocok ora kira-kira kula matur ngeten iki mathuk ora kira-kira lirilir lirilir tanduri wis sumilir tak ijo royo royo tak senggo temanten anyar caangon enekno blimbing kowe lonyo lonyo ya penekno kanggo masuk tata tira kumitir bedak ing pinggir cuma tanda mana kanggo sepo mengko sore mumpung padang mumpung jembar alangane ya surah iyo salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah sallu ala nabi Muhammad lagu lirir-lirir niku lak sakjane mengku karep ngundang pemuda ngoten lho Bu mumpung gendho jembar kalangane mumpung gen enom umure nggih napa mboten engko angger wis tuwa le mlaku kek wae do ngrasakake nggih mboten gunakanlah masa muda kalian mendekatkan diri dengan Rabb mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala itu adalah pemuda yang istimewa eling-eling Mas nek kepengin dadi wong sing istimewa aja adoh-adoh karo Gusti Allah ndonga syukur nek ndalu kersa tahajud nang serambi masjid istimewa lho asane iki masjide apik-apik ning wis langka sing do turu nang masjid kok nggih mboten biyen masjid ora patek apik ning pemudane do turu nang masjid Mas bar bali nonton aku wae kang ngalah karo nyolong jeruk
Ngaku Kang karo nyolong jeruk, nyolong jambu, lebare do turu nang masjid. Ning ora kok le didol jeruk jambu didahar. Iki mboten. Wong ngono kuwi ditendang karo Mbah Yai. Tangi, subuhan, subuhan, subuhan. Ana sing melu subuhan, ana sing pindah nang isor beduk. Dis omong-omong kancane Wahidan, Bro. Mambengi aku dilih jim. Padahal iki pindah dhewe ning ora krasa. Temenan. Jaman sakniki masjid apik ning wis ora ana pemuda sing gelem turu nang serambi. Nggih napa mboten? Wis mulane deling-eling ayo masjid wis apik kaya ngene, platarane ya apik, pintune gerbang ya istimewa, muga-muga rame nang rong ibadahe. Allahumma nanti Ramadan Mas, sore hari diadakan buka bersama dengan adik-adiknya, takjil, ngono lho. Lah danane dari mana? Ya sekuler to. Urunan to. Nggih mboten? Wis men apa bocah cilik-cilik mendo seneng nang masjid, mendo seneng nang serambi masjid. Nggih napa mboten? Nemenan. Waduh Mas Yai, mula mbiyen mboten mondok. Apa njo nek ngumpulke bocah-bocah cilik kudu mondok? Tak takon saiki. Sing pancen bisa gambar adi-adine diwulang gambar. Nggih mboten? Sing pancen iso nyanyi adi-adine diwulang nyanyi. Syukur sing iso mulang alif patah a, alif kasroh i, alif domah u, adi-adine diwulang a i u. Aku iki wong dudu unta. Iya ora? Karena apa? Ramadan ini pendidikan supaya anake dhewe, supaya pemuda-pemudine niku seneng karo tempat ngibadah. Allahumma ora Ramadan malah do pirek wae. Ya akhire do dolan nang alas do nyolongi degan to. Lah nek wis ngumpul nang serambi masjid to arep mangan degan saka ngendirane. Nggih napa mboten? Ini pendidikan moral namanya. Ini pendidikan bangsa agar kita tahu, oh nang kono kae nggo gawe ibadah, nang kono mbiyen aku cilik dodolan nang masjid. Alhamdulillah. Nggih napa mboten? Ayo Mas disiapake pemuda-pemudine, disemangatake. Karena apa? Setelah peringatan Isra Mi'raj kita tahu bahwa Isra Mi'raj ini satu juga mengingatkan tentang adanya sholat 5 waktu. Nggih napa mboten? Cocok ya Bu ya? Jajal jawab Bu. Ayo padha aku mau latok ke kepriye. Baleni. Ayo padha kanggo sangu ning salat kanggo sang akhirat. 17 rakaat. 17 rakaat. Rina wengi aja nganti terbagi loro ana lat ana sing li barang napa kae. Wong ayahene sore-sore sing rebuk li wae mbok yo kembengi to yu. Bar isak kek wae dopeni. Dimek-mek. Line. Ora maksude kan wong ngarepe iki at-at kok mburine li yo. Ayo padha salat kanggo sangu nang akhirat. 17 rakaat. Kok rene wengi aja lali yo. Celeneh. Ya ora salah ning celeneh. Rina wengi aja ngasek telat. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqam sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al
dadi jaga ing agama salat jaga ing agama wis nyata salat dadi kuncine swarga salat kuncine swarga goblok lemak greng ora semangono krentilane greng ngono ki jek ngono jajal beleni yo grenge ki yo wis nyata salat dadi jaga ing agama salat jaga ing agama wis nyata salat dadi kunci ning swarga salat kunci ning swarga bagus siap 86 semua push up yap push up tentara nih gue kayak pepati ini kira jawabannya dan wong Islam sedaya jaler setri enom lan dua ayo nindake salat 5 iku dawuh Allah kang kuwasa sekali lagi kok ya Rabbi bil Mustafa bismillah hidup dulu Nabi Muhammad pun ndak reguyon ngombro-ombro sing siji nata ati pertama nggih Bu nggih wis atine ditata karo sapa wae apik nomor loro salate dilakoni lah yang ketiga Isra Mi'raj memberikan sejarah kepada kita memberikan pelajaran kepada kita agar kita pula mengingat dengan para arwah-arwahnya bukti nyatane nalika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kuwi ya ketemu karo para leluhure iya apa ora kuwi kudu percaya Bu Kanjeng Nabi pinanggih karo Nabi Musa Kanjeng Nabi pinanggih karo Nabi Ibrahim kudu percaya paham mboten artinya apa bahwa yang dinamakan ruh niki ribuan tahun pun meninggalkan dunia roh tidak akan ada roh yang mati gini mboten karena roh niku sifat rububiyah sifat kepengeranan ngono lho yu mulane apa to awak dhewe urip nang kali nangka suka dadi mbok eling karo arwahe kula sakniki iki jan gek merasake gumun nek kon ziarah mrono-mrono dole sregep bayar kek mongko nggih mboten nggih monggo pancen do gadah duit karo nggo healing-healing monggo apa meneh ibu-ibu Pak mune arep ziarah rombongan walah telung bengi niku ora turu doan WA-an karo kancane nang grup omong ayo guys sok sida nggo arem-arem ora ora aku ketok arep nggo kupat wae kok jeng. Anjuk aku sing nggo nganune sapa duduhe? Ya sapa ya? Ana sing ngacuh. Ya wis aku wae sing nggo duduh. Pedes apa ora? Pedes. Ya nggo ngapyuki raine. Arep zuara ku sing dipikirke cekelan wae. Gumun banget. Waro rono-rono sregepe ra elok-elok ning arwahe ruwe pepundhane dhewe ra tau tileki. Wong apa kuwi? Ya aja kaya ngono kok nggih napa mboten?
Wong jenengan gadah sawah ombo ciut ya niku warisan kok ya ora? Warisan. Dadi tentara sing nyekolahke ya wong tuwa ya to. Mbok mikir. Wong kok blas ora ndek pikiran. Kuwi kudune kan menggale. Apa njuk lahir langsung nggawa sepatu. Nggawa bedil, langsung push up. Yo ora. Iya cacak. Edan mo. Lahir karo sepatunan. Kabeh ki mau tetep warisan. Leres mboten? Arep sing tukang son iso gawe son sistem kaya ngene mbiyen ya diwarisi wong tuane mbuh dhuwit mbuh apa. Nggih mboten? Ngono Mas. Apa njuk sampean lahir wis karo geret jengset. Arep edan mo sampean ki. Nek geret jengset liwat ngendi dalane angel kaya ngono. Sukete ora tau babadi barang. Mokoro-koroke dirondap. Rungkut kaya ngono kok. Dirondap. Ngono lho. Kabeh kuwi wong tuwa sing jalari. Mula nek wis ora ana ayo do dieling-eling. Ngene mboten? Cocok? Mula kula kadang sok mikir. Yo nek wong biyen ki panen pari saka panen tekan panen meneh kadang gabahe tesi kok gitu. Lah sak niku boro-boro gabahe merange bubar. Diliwet boling merange. Oh, diliwet merange. Edan menjenengan. Kaya ke barokah iki do suda ngono lho. Apa le do ora eling karo arwah-arwahe apa kepriye? Ngono? Mulane do eling karo arwahe ya Bu ya. Cocok? Matuk. Lilalekum anak lanang nandur jagung cilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong lilalekum anak lanang cebu cilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong agung sholli iman ala aman kubur cilik ngomah ngarep-arep banget wacan Quran sakali saben malam Jumat ahli kubur cilik ngomah ngarep-arep banget wacan Quran sakali ngarep arep banget wajah Quran sakali sholli wa sallim iman ala sholli wa sallim iman ala والأصحاب kebangetan teman anakku lan mantuku apa ora isin macul tegal warisan kuku kebangetan teman anakku lan mantuku apa macul tegal warisanku apa ora malu manggon omah tinggalanku
وسلم دائما على أبدا صل وسلم دائما على أبدا والآل والأصحاب قد وعدا والآل. Satu lagi syair. Lamun aku bisa mulai ing kali nangka bakal tak tolak kabeh pekarangan sing isih ana. Lamun aku bisa mulai ing kali nangka bakal tak tolak kabeh tegalku sing isih rungokke duwite tak sangoke kabeh karo Kiai Saiful Widodo. Sair wasallim daiman ala Ahmad daiman ala Ahmad wal ali wal ashab bimam qad wa'ada wal ali wal ashab bimam qad wa'ada. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Bu, jujur dalam hati ku tak ingin kita berpisah, tapi mengingat waktu sudah sore dan bila mana kita di sini terus ya rada ngopo, air mataku menetes hanya untuk orang yang kucintai. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung, tapi apa daya, tangan tidak sampai. Bu nggih, jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang nandi. Bila ada panjang, mungkin minggu depan kita bisa berjumpa kembali. Ya, di mana guys? Di Kaliduran guys. Kita nanti jumpa lagi ya Bu ya. Oke, sambil guys. Sening guys. Asik ketemu hasil meneh. Ngaten ingkang saged. Estu ngapunten, matur nuwun sanget dhateng para panitia linangka masyarakat ingkang nimbali kula ken guyonan. Ngoten nggih Bu nggih. Niki mboten ngaji lah nek kalih kula guyon muga-muga wonten manfaate. Poin daripada pembicaraan kami adalah satu, dandani ati, salate lakoni, eling karo arwahe. Setuju? Besok kita jumpa kembali di pembahasan yang lain. Semoga besok kita masih diberikan panjang umur yang panjang, banyak rezeki pun, cepat lunas utangipun. Dan sing terakhir sing donga kula langsung napa sapa? Estu, komandan tanggung jawab. Iya, karena termasuk ketua tamir ngeten nggih. Oke, lalu kita berbicara tentang donga ndak masalah, ndak masalah. Tapi ndonga niki termasuk ini ku njuk pripun hitungane kuwi maksudnya. Ora lemburan apa borongan? Alah nek kabeh mung borongan ya bangkrut ya ini. Ora apa-apa lah. Ya ora apa-apa lah. Yo. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi'ani amalan solihan amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
sayyidinal awalin wal akhirin ngangguli sahabati ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin ya Rabb. Hamdan syakirin hamidah rabbana lagal hamdu. Kama yang bagi li jalali wajhika wa antimi sultanik. Rabbana dzulamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadharna innaka antal wahhab. Allahul hadirin Allah syahidin Allah mudalaya ilayantal maksud wardu maghdubi ya Rabb. Hamba memohon, hamba meminta agar semoga rahmatmu dan ridhamu curahkan untuk hamba-hambamu yang hadir pada kesempatan sore hari ini, usia masyarakat dan sekitarnya ya Allah. Berikan mereka banyak rizki, umur yang panjang, anak yang soleh dan soleha, dan tetap dalam bimbingan dan rahmatmu ya Allah. Allahumma rabban hablan azimdakna imamah. Allahumma barik lana fi rojaba wa sya'bana wa balighna ramadhana ya Allah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghafar. Wa sallallahu alaihi wa sallam mursalin rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Makadan nasunallahu fatung gharib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.